Di era gempuran poso bodo dodolan aku panggah neng dunia pengaritan. Selamat pagi sedulur semua. Esuk iki kegiatane panggah tetep selalu setia neng dunia pengaritan. Golek pakan gembrong lan kriwulku tersayang. Lah esuk iki aku lagi golek suket neng daerah Gogo, Parian Gogo iki ngresiki nggon aliran Gogo. Gone sedulur kabeh piye kabare? Golek suket sik penak apa ora? Lah ning kene alhamdulillah golek suket sik penak sedulur kabeh ning nggonku lho ya. Alhamdulillah sik ijo-ijo maksudnya sik penak. Sedulur kabeh macio bulan puasa mugi-mugi tansah pinaringan kekuatan keikhlasan nggih anggenipun menjalankan ibadah puasa. Tetep diparingi semangat gawe aktivitas opo wae sing dilakoni saben dina. Mbuh aktivitasnya lagi berdagang, sekolah, opo tukang ngarit, opo golek ramban, opo kerja kantoran, opo wae pinaringan berkah barokah sehat selamat. Pun ngoten mawon nggih, selamat menjalankan ibadah puasa.